Atau sih gak tompo. Kong topra api-api tuk tak tuk tuk. Ini disoteng lho nyok munyok. Dia kan profesional. Profesional kini kadung ya. Serius ngetoprak tapi api ini angger jajeng tuk ngunuhi terus ke piye. Aku ndak niti besok tuk ngunuhi terus piye caramu. Aku kadung cinta karo kentongan. Cinta kok cinta kentongan. Cinta kok karo wong wedok kok cinta karo kentongan. Cinta kok kentongan ki lho sampean ki lho. Kentongan wedok. Wong kentongan iki dangelan pring kok wedok apa enek. Iya. Kapan sih ndak tompo? Kowe wis wani tuwi ndak seting marang pon kakang si Tanjung. Luwe becik, kowe suwi karo iki. Pembunuhan, guys, pembunuhan, guys. Guys. Lha kok malah nyoting lho. Pelaku, pelaku, pelaku. Anu iki, korban guys, korban. Iki pelaku. Wes iki tak share apa piye, tak share apa piye awakmu. Aja to Mas, kok nek viral aku lek yo malah ciloko to iki. Pembunuhan guys. Iya iya wis andan ditutup. Neng jambu pembunuhan. Aku roh masalmu. Ini yang jalan 100. Mai tak ndremis. Lah kan sampean kan itu berita. Jadi kan teko aku to beritane aku yo njaluk no. Hei. Nyapa? Satu. Sampeyan video iki ning. Kosek to. Ini to aku ngono lho. Aku ngono lho. Aku kek ono. Kosek to. Kowe iki. Engko kabeh iki penting lho iki. Endi to? Iya tapi aja kaya ngono sik to sabar. Ya ndan to. Ngono iki. Ndan to. Gila guys, penadah guys. Ayo guys. Iki penadah oleh duit 300 guys iki. Adigem. Ha iki bajingane wedok. Iki bajingane lanang guys. Bosok ra kowe. Lakoni bosok kabeh guys iki penadah guys. Kira kira wonge. Nah, kaya centong lho. Anu penadah kae korbane. Korban kuwi Pak. Korbane. Korban Pak. Sesine iki lho lho wake lho sesine. Wah penonton sak mono sesine. Disuwun niku Pak. Ya guys iki penadah guys. Hapusen ya hapusen. Hapusen. Terima kasih ya telah klik video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video kami. Karena dengan subscribe, Anda telah membangun channel kami untuk selalu upload video baru. Dan jangan lupa, salam metal Jawa. Salam metal Jawa. Lagu lu wah, kalau cacah ini nanti saya kira digarap. Mas aku. Coba kaya ono Krisnia. Krisnia apa? Krisnia, Krisnia melu lho, derek lho, begini neng anu jambu. Kentongannya gulana kentongan. Kentongan. Siki istimewa. Oh ngono Krisnia. Kita. Coba gulai kentongannya. Tutup ya, tutup sini nanti. Tutup aku. Wah, kaya ngelulu. Pak, tutupmu pak. Nah, nyilai tutup ya kancane. Ngampil pak keliran penjenengan. Siap. Mas Jokowi itu kersani pun ngasdo nopo menika kondongan. Oh versi anu gedobrak. Iki ketoprak ketoprak gedobrak. Mboten penyanu pun bleset. Wah iya lagi kaya Amborowati kok. Wah niki ham mboten Amboro niki Amborowati. Amborok gudeg lho kaya. Kene diajeng Sri Bombok. Ora luwes Sri rezeki. Lah ngono. Wah. So wenengmu aku mau urung wijek lho ya. Coba coba coba. Ya coba kok. Pinggir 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 itu pinggir. Nah. Nah, aku lho. Isor, isor. Iku apa tok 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 ketoprak kaya bakul mie iki. Nah. Ayo. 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 Diajeng garwan pun kakang cup bocah ketua marang pun kakang ya diajeng lah malah lah kok sikile gringingen dek sikile gringingen ing wektu dina iki pun kakang bakal niti pirsa marang panjenenganmu ya Sri Tanjung. Coba ndak dangu bener lan orane opo sing wis ndak tompo pawarto ana ing kadipaten kene diajeng. Injih Kang Mas,
Nonton menopo Kang Mas. Sejati ini kue ayu tenan diajengi. Aku duweni rasa tresno, duweni rasa kapang marang sliram nanging ora-orane pun kakang sakwise kondur ngepadyananing tumbaling projo. Pak. Konsen karo panggung. Nggih. Pawarto sing dak tampa. Tong to pra api-api tok tak tok tok. Iki di syuting lho nyok munyok. Dek kan profesional. Profesional kene kadung serius ngetoprak tak api-apine angger diajeng tok ngono kuwi terus kepiye? Aku ndak niti wis sotok ngono kuwi terus piye caramu? Aku kadung cinta karo kentongan. Cinta kok cinta. Cinta ki yo karo wong wedok kok cinta karo kentongan. Cinta kok kentongan ki lho sampean ki lho. Kentongan wedok. Wong kentongan iki dagelan pring kok wedok apa enek? Iya. Oh, elek. Wah, gak iki pring wedok. Kowe iki aja tok tak tok tok. Ya ketok tak tenane gitu, Pak. Harus roman iki roman. Roro man-man. Sinanjung. Injih, Kang Mas. Coba kowe kon blok kemarang pun kakang ya Sinanjung. Babakan menopo Kang Mas? Ora perlu kowe dadang ngerti ning sejatine kowe ngerti si Tanjung. Menopo Kang Mas? Gusti Prabu sing lagi krama apa bener wis cumondhok mapan ana ing Taman Kaputren? Mboten Kang Mas, mboten. Piye? Mboten Kang Mas. Kowe kondora nanging para prajurit wis mangerteni yen kowe sesandingan sinisian tumindak sedeng we. Niku mboten leres Kang Mas. Bajokoro. Mboten Kang Mas. Kula tresno panjenengan Kang Mas. Mboten drame tabun. Wong. Tak kena sapa? Kene ngene lho. Kena sapa to? Ya gue ini anyaran ngono kuwi. Urung dingenekne mbok des. Kowe tumindak sedeng apa ora? Mboten Kang Mas, kula saestu kula tresno. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang Mas. Boten Kang Mas. Dane kowe. Boten Kang Mas. Si Tanjung. Ndoprok sayung jalu. Loro atiku yen wis kok gawe kowe mangke. Boten Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng Kang Mas. Wis, kowe nek ngono kuwi aku terus malih. Kula tresno panjenengan Kang Mas. Aku malih lilih. Eh, cinta maksa kok lilih. Lah iki iso nyedek magnete, magnete enek. Get kok ya. Si Tanjung marani keran. Iki ya malah nemen kaya. Iki dudu keran ya kuwi padasan. Si Tanjung. Injih Kang Mas. Lin. Sinik senan bumi lan langit yen tulus lahir batin tresnanku marang kowe yo kene kowe malah atung aku waduh yo kene kowe malah tumindak sedeng kula mboten tumindak sedeng Kang Mas apa aku kurang meneka tresnan marang kowe mboten Kang Mas apa aku kurang meneh pengayoman marang kowe niku mboten leres Kang Mas kula tresno panjenengan Kang Mas. Kacamu keles di Tanjung. Biacok nih. Kalau Kristo panjenengan, kalau mau nanti itu tidak sedih Kang Mas. Kowe ndak angkat derajatmu. Angkatan keplek no. Ndak mulia ke urepmu yo gini. Kowe itu tidak sedih marang sesembahanku Gusti Prabu Slajukromo. Niku mboten leres Kang Mas. Kalau mau nanti itu tidak sedih Kang Mas. Ora perlu kowe ndak apa Mas. Eh, tak ape dudune keran. Malah dibukakne iki. Lho, iki ki nek nesu ngene iki ketoprak iki. Oh, ya nyicing jare, nyicing jare. Ora ana papan panggonan kanggo meneh
pangapura marang kowe sing Tanjung. Kula boten tumindak sedeng kang Mas. Tak pejana kula kang Mas, nanging kula meneng menawi putira kula anggon do areng kula boten lepat kang Mas. Ananging menawi putira kula anggon do harus anu kok tak WA kok tak WA kang Mas. Kowe coba balenono kandhamu pisan meneh sing Tanjung. Ayo kentongane bilang ngene. Kentongane bilang ngene. Duduk, duduk. Tukang kentongan kok nrunyus ku lho. Kentongane. Kok pilih kula tumindak sedeng. Kowe yen tumindak sedeng. Lutira kula anggondo arus Kang Mas. Sak banjure. Yen kula mboten tumindak sedeng, lutira kula anggondo arung Kang Mas. Kowe kondoning papan kini yang lu diramu anggondo aroma teges. Kowe ora tumindak sedeng. Inggih Kang Mas. Si Tanjung. Inggih Kang Mas. Yang menawa kowe wis kondo kowe mangkono. Pun kakang ora bisa meni papan panggonan pangapura marang kowe si Tanjung. Ing besok kowe mesti bakal mirang-mirang ake pun kakang. Sri Tanjung. Yen menawa pusakanipun kakang bakal ndak tamake marang salan dening badanmu. Suwira tanggapan neyeng. Ngelek-ngelek itu toprak iki. Angel. Oh, alah enteng lho. Enteng. Tahu sih rumahku. Sri Tanjung. Kowe ngerti sing gak gowo iki opo iki? Pusaka. Yo kene. Kowe ngerti katiasaning pusakane pun kakang. Injih Kang Mas. Sing kaaran lembu sekilan. Katembak ngakak. Kasundhut jondel nanging mergo pun kakang duwe katiasan keris kang aran lembu sekilan iki. Si Tanjung. Injih Kang. Si Tanjung. Ndangak. Kowe kanca. Jare yen kowe anggon arep mateges kowe ora tumindak sedeng. Injih Kang Mas. Nanging kasunyatan sing dak tampa. Kowe wis wani tumindak sedeng marang pun kakang si Tanjung. Luwe becik kowe suwiker woi. Pembunuhan, guys, pembunuhan, guys. Guys. Lha kok malah nyoting lho. Pelaku. Anu iki, korban, guys, korban. Ki pelaku. Wes, ki tak share apa piye awakmu? Aja to, Mas, kok nek viral aku lek yo malah ciloko to iki. Pembunuhan, guys. Iya, wis andan ditutup. Nang Jambu pembunuhan. Iya, wis andan ditutup. Ki pelaku niki. Iya, wis andan ditutup to. Tak share apa piye? Aja to, aja Pak. Tak share apa piye? Aja Pak. Kira pelaku niki lho, iki lho. Lho. Lho sing dipateni iki lho, sing klemah-klemah iki lho, iki lho. Gini. Tak share apa piye? Tak anu. Wis abusen. Ben dirangkom mesos. Lah ngono. Dirangkom mesos. Lek rambang tak sernan lho. Iya ngene mbok video lho. Kok iso edian. Seksine iki lho, seksine oke lho. Oh sing gletak kuwi lho. Oh iya. Lho guys, iki lho. Guys, iki lho. Iya. Mbok video ae engko nek nganti dicekel Pak Polisi lho. Rambane 100, guys. Krek ta lho iki. Mbok tambe tak share langsung iki. Iya wis ndang ngono rasa streaming lho, rasa video lagi. Ngono iki wis ndang dihapus ning medsos ngono lho, dihapus. Oh, usah kok ora diaturan kok. Jajan teng aku engko. Engko lek viral dadi gawe lho engko. Piye to? Satu seneh, guys. Ki aku malah mbok video engko lek ya malah kon jinji to kuwi kok iso. Wis ya tak hapus ya. Wis hapus seneh. Sik. Nah, ngono lho. Oke. Wis. Nah, ngeten Pak, ngeten lah aman, kalau jadi ora kena kasus ngoten lho. Lho kok terus kasus kok. Wes, mayite rasa durusi. Lah terus? Wes ben pindah dhewe. Kowe iki jenenge habis manis sepah di. Ayo.
mangsamu buang ngono. Apa enek ketoprak mbok video. Aku njaluk 100. Lan mau entuk piro? Aku roh masamu. Ini yang njaluk 100. Mai tak ndremis. Lah kan sampean kan entuk berita. Dadi kan teko aku to beritane aku yo njaluk no. Hei. Nyapa? 100. Sampean video iki. Ini to aku no. Kosek to. Aku no lho. Ngawur iki. Aku kek ono. Kosek to. Kowe iki. Kabeh iki penting lho iki. Endi to? Iya tapi ya Joko yang ngerti saya sabar ya. Ya entah toh. Kalo ki. Entah toh. Gila guys, penadah guys. Ayo guys. Ini penadah oleh duit 300 guys. Ini adikum. Ini bajingan ini wedok. Ini bajingan ini lanang guys. Bosok lah gue. Kelapan ini bosok kabeh guys. Ini penadah guys. Gila gila uangnya. Nah, kayak centong lho. Anu, penadah. Kayak korbani. Korban gue pak. Korbani. Korban pak. Seksini lho lho. Wakil lho seksini. Wah penonton sak mono seksini. Disuun itu pak. Ya guys, ini penadah guys. Hapusin nih, hapusin. Hapusin. Ini sakwento. Lho lho, eh penadah guys. Penadah nih. Hei, ora apa-apa penadah iki nyang apa? Nyang apa mok penadah. Duit tak tinggal apa iki pemerasan iki jenenge pemerasan iki. Kowe kira sambat peras, sing meras ki aku. Lho, ya tak tukaran guys iki tak laporin polisi lho. Kancaku polisi ku akeh. Anu anu kekulakane raine iki lho. Kayak ono 50. Lho wonge, lho wonge. Wonge, wonge. Iki kan 250 lho. Apa 100 iki cukup apa guys iki 100 guys. Saiki bil larang guys. Eh sumpah nek tolong aja mbok share, aja mbok share. Lho iki tak share. Mention ku akeh lho, tak share. Dike apa? Lah iki klik-klik guys wong iki lho. Klik klik tak bayar kabeh iki lho. Transaksi penyuapan. Transaksi penyuapan antara dagelan dan dalang. Ayo. Iki ada kasus apa iki kok nganti nek penyuapan. Ayo. Harus jujur, harus terbuka. Ayo. Eh bosok. Kowe lho sing marahi. Kok tenanmu kowe salahin lho. Ayo penyuapan. Ayo. Mas aku. Kene duwe kene. Mas aku ora ngerti. Sing apik iso dakoh nek duwite. Eh eh. Pas dakoh nek ngene ngene ngene. Iki gandeng yoga anyar. Ngene ngene. Lho lah yo. Lho yoga anyar ke lho. Lerena. Eh yoga anyar. Rene rene. Yoga anyar iki sakne yo. Anu le, nyah. Yoga anyar iki biasane bayarane sik 50. Nyah iki wis dipek. Wis kabeh kabeh. Nah iki. Enek dagelan kok nyangoni anake dalang. Tapi nggih duite dalang. Iki dagelan ora jujur. Biasane mulih diplites sepur. Biasa. Aku ora ngliwati ril, ya. Lah ora ngliwati ril diplites bis. Berarti ini, ah lagi ini wae dalang. Bapak pulo mau ya, ya. Bapak pulo mau ya. Tak jalan, eh tak jalan ini duit om kok tuh saya kedewi loh. Sesuk tukane rokok bapak kabeh lho. Cocok aman. Mbak Kris penjan hebat, Mbak. Lho, aksene apik. Saman ya hebat. Aksen turu iso kaya wong turu tenan. Ngampun ngantuk apa piye? Mesti. Tembange lho, Mbak. Anu ikhlas ya, Bos ya. Dalem 300 meneng anak ikhlas ya. Apa kuwi ngomongne apa? Ya tro wae lho. Anakku ki mesti benih karo aku. Nggih, nggih. Dadi ketika diwehi, oh ki duite bapak. Nyawang bapak kok mesake. Kuwi engko mesti diwehne aku. Oh, sami kali niki, Pak. Anak iki ya ngono. Mboten ajemne kok anake. Anakku karo duit ora seneng. Eh, bojone panganan. Bojone niki nggih ikhlas. Bojone niki. Heeh. Niki ndek gendakan. Heeh. Malah diragati yo. Lho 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 lho. Kali bojone diragati, Pak. Ampuh, ampuh. Dek wanita utama, dek wingi WA kula. Ikhlas. Masmu metu karo pacare apa ora? Nggih, Mbak, aku. Terus delalah kok malah kula. Masmu tak saoni sak yuta lho. Edan. Tak kon nemoni pacare, tak kon ngejak ning ndi kono aku. Bojone niki leh ikhlas kaya ngoten. Lah kok niki metu kali kula, pacare dijak metu tok ora dijak mangan. Heeh. Mulih disangoni 300. Heh. Pacare. Lah kok mulih ditekoki bojone. Lah terus? Eh, kowe mau tak kon metu karo pacarmu to? Tak gaweni dhek sak yuta ora mbok entekne. Tak bayarne 700 tok. Nek dibayarne 300 tok, mek arek 700. Lah kok bojoku nyauri to? Lah kok bojone niki nyauri? Ngisin-ngisini. Sik wibawa aku. Nah, aku lu digowo lek mun, mulih sangoni 500. Berarti bojoku digendak lek mun. Kowe iki padha ae berarti. Ayo lek mun. Lek mun kaya iki ben tembang, tembange manut panjenengan. Ah, Mbak Kusnia, wis nderek. Ya, neng endi nggonku goleki. Potapote kepengen ketemu tak gimbal kemana-mana. Yo Mbak Surip meneh iki. Nah, iki jenenge judule Esemu Gelo. Apa mas?
Lesem ku ya. Yo, karo gamelan sik. Tak tak tung tak dedang dedang. Gongi kudana tak gongi dhewe jero ane banyune domong sampe ki tukang gongi sesone iki keke nggon sing kepenak wong tanggapan ning batu lho gong suwo iso klebonan banyu udan tak tak ketutang tung selamune bal ya itulah indah suka dukanya wong tanggapan ngono kuwi yo gelo. Wasi. Oi. Kayak apa Dok? Di sendal sok aja Dok. Ya Dok, sendal Dok, sendal Dok. Oke. Jedet, jedul, jedet, jedul, jedet, sendal. Oi. Oh. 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 Ah. Ayo, oh. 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 Aku enggak nih kelelekan. Kepengen ketemu nadyan atau tak parani paranonon duk paranonon nuruti aku orang
koyo ngene lelakonmu pingin ngopo dadak ketemu yen pancene ditinggalke kawe kelo ati selalu.